Lho. Kok ngepel dhewe to, Bu? Tak pele aku wae. Kesel kowe engko. Wis kono lho, kowe turun-turunan nang kamar kono. Wis engko pokoke mulai beres ki engko. Lho ya, kok malah nyapu? Emang wis tak kon turunan nang kamar, Bu. Nak kesel. Wis nggih kene wae, nek gak gelem turunan nang kamar. Ki engko tak saponane kabeh. Mulai rampung pokoke. Ya wis, aku tak isa-isa wae, Pak. Ora usah. Engko tak isah-isahane. Wis toh, gampang-gampang. Engko nak gaweanku serampung kabeh, engko tak pijeti. Wis nang kene wae. Kandhane kok ngeyel. Kok dingaren? Bojoku kok nganeh-nganehi, gak koyo biasane. Enak apa ya? Wis, alhamdulillah. Lho, gorene Bu tak gawakno kengko nak keselen neh. Gak usah, Pak. Enteng iki lho. Eneng ora ki nak kesuwen ki marai kesel, Bu. Wis gorene gak apa-apa tak gawakno. Wis, Pak. Sampean tak mat-matno kok awit mau kok nganeh-nganehi to. Janjane ki enek apa? Iya nih Bu. Pancingku kan wis rusak. Umpamane aku tuku pancing neh no piye? Ya gak apa-apa, Pak. Nek anjane pancingmu wis rusak. Tenane Bu. Iya, Pak. Nah iki ngene Bu. Awake dhewe mong kan wis baratul rosok. Kan entuk duit lumayan. Lah sing resik-resik rosok makan yo aku. Sing adol nang kono makan yo aku. Tapi sing napani duite kan kowe. Umpamane duite tak jaluk neh no piye tak nggone tuku pancing? Ya gak apa-apa, Pak. Jane. Hah? Lah kok jane? Duitnya kan wis entek apa? Lah bungku tuku apa Bu? Tanggo tuku tas. Lah di tase. Lah kuwi mau cekeli? Kaya cepet mentok Bu. Matur suwun yo, Pak. Gawean omah wis mau barno kabeh.